putri kang sulisteng warni Sri Huning Mustika Tuban Lelo gantian ora mbak? Mbah aku manut. gentenan ya wong didumpong loro kok Putra Kanjeng Sira lawe nduk nduk preng tak perangkeng bajana bebelo bebelo Wiratmaya neno tanwurung Sri Huning gugur bareng dadi musti kaning mbak dendeng tuntun yo nyonya dampani sik yo nyoki piyai loro tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku dadi aku sasang owah-owah pirae kuwi Mbak Ika? hitung hitungan kok nek kurang wis barang malah kaya wong nang pasar 1 juta. lah ya 500 kok Pak Tristianto kok Lah kamu? lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono Ora loh. Kamu cuma duduk kok dapat 1. lah kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang mosok kowe arep nang kene gedabikan dhewe nembang dhewe Ya sini ikut nyanyi duet dong. no duet oh no. enggak mau Kenapa? Masa akeh dhewe enggak mau aku Kenapa? Yakin nggak mau? enggak Yakin. anu enggak selera Ya kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa. Tapi Nggak. sama Mbak Ika masa enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku yang cendi iso ngubal-balan yo mangga ya Sri Huning Mustika Tuban lagen Iswa lan Sabaya Bakti marang Raden Wiratmaya ngampus Rama
ta? Iya. Sak sriyuning 500. Iya.